Jiro Lupatmo 6 Mas, 1.800.000. Lho. Sik ta Mas, iki mbok juajar iki. Iya. Iki kabeh apa 6? Iki 6. 1 Iki juta pilihane 1.800.000-an. 1.800.000. Iki motife pilihane sakmene mbane iki lho Mas. Milih motif akeh. Iki lautan lemari Mas. Masa. Lautan lemari. Niki- Pilih aluminium ireng enek, aluminium putih enek komplit. Nah, Niki lemari digawe bentuk mubeng kayak kolam ya, Mas. Iki kolam renang. Kaya iki lho meninge. Lho jenenge 1.800.000 Mas ya. 1.800.000-an. Normale standarte kok aku gantungane los atas. Aman, Oh, nggo iya, iya. gamis, Heeh. dress dawa aman, gak bakal klesret. Terus 11 sap-sapan. 11 sap-sapan, tapi umpama pengen sap kabeh apa gantung kabeh, tak gekne gratis tanpa tambah biaya. Apa produksi dhewe ta Mas? Yo yo nang gawe dhewe. Oh, layak, Kaya ngene iki oh. meninge. Bane kocok kabeh Mas ya. Kocok aluminium tentunya anti hewan pengerat. Iki wis Iya. komplit Mas. Heeh. Enek glindingan. Lho. Jadi ini umpama ning kamar dipindah Oh, sik iya. disapu ngisore dibalekne neh ya mening kaya Rapi ngene lur, iki. wis penak lur. 1.800.000-an bebas milih. Oke iki ya. Heeh. Pokoke dipilih sing di oleh iki ya. Dijajar iki kon milih bolo. Gratis ongkos kirim Mas iki. Gratis ongkos kirim. Yo, gratis ongkos kirim Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Bayare COD. Cara pesannya piye, Mas? Cara pesannya langsung japri ning bawah bio profil Arthur Mebel, ana tulisan HTTP Wami didudul. Oke. Otomatis terhubung karo aku. Oh alah ya penak Mas. Pilihane motif sakmene mbane iki lho, lautan iki, lautan lemari. Lemari kok sakmene mbane ngene bose iki jenis gak kaprah. Jadi iki lho lur. 1.800.000 teko omah. Wis karek milih sing ndi lur. Pengen liyane sik akeh lur. Nek iki ning nduri sakmono mbane iki lur. Wis ngene lur ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.